papan jembar gilar-gilar. Sak cedhaking kuburan wewengkon negara Ngastina. Kinepung gunung cilik sinela jenggleking watu geng kang ngungkang luhure jurang. Wancirina kang kapiyarsa muhung swarane gagak anyekakak ajak-ajak mangsa bangke. Pambaung ing sono ajak sinela swarane peksimprit gantil munya tumarintil. Sayekti agawe miris sing ati dene lamun to dalu ademe rumesep balung. Eling-eling papan adoh desa marmodatan den ambah dening jalma manungsa. Ingkang kapiyarsa mung swarane jangkrik sinela peksi kolik ingkang gawe miris. Ya ing kono papan pakuwone Sang Kumbayana ya Guru Durna kinarya mulang para Kurawa miyang Pandhawa. Tengahing ngare wis pinangun blabar kawat janget cinencang kinarya ajange gladen olah kaprajuritan lan guna kasantikan. Lamun sira anggek guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang sarta kang ruhing kukum kang ibadah lawan nyirami syukur oleh wong tapa ingkang wusna tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira Puranana kaki sartane kawruh Wah. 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 Ah. Wah. Ah. Wah. Wah.
dipun eling leguduk monyor-monyor. Nuwun sewu Sang Adi Penemban Talkanda Sang Mahatma Bisma. Sarawuh paduka wonten ing pakuwon kula mriki kula ngaturaken pasegan panakrami mawantu-wantu kunjuk Penemban. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Iya. Guru Durna banget panarimaku dene semono. Anggonmu asung pakurmatan ora liwat salam taklimku tampanana. Muga nyembuh marang jejeking kadarman anggenmu jinejer mongko dadi maha dwija. Ngaturaken ageng panuwun tanpa upami mugi-mugi dawuh paduka saged anumusi Penemban Bisma. Guru Durna adoh saka pertapanku Talkanda aku tumeka ning pakuwonmu iki kejaba tilik kayuwananmu Bisma nedya miterang kang kanthi gamblang kadiparan anggone putu-putuku Kurawa lan Pandhawa sakwise ndungkap 3 taun iki puruhita marang panjenenganmu bab olah kridaning ngadilaga ngembat watang sakluhuring turangga unclang goda tangkising curiga miyang lumaraping warastra prigeling pranata baris angrakit gelaring ayuda minangka srana ngadeg jejeg aneng tengahing adil kinarya memayu hayuning bawana. Kepiye kabare putu-putuku Gage Babarna Durna? Anjrah ingkang puspita arum kasliring samirana ombre Sakar kadung kong ngaskan danyo maweh raras renaning driya
Nuwun sewu tak saderengipun kula tak nyuwun pangapunten dumateng jengandika Sang Maharsi Wara Bisma. Nadyan pakaryan menika sampun kula lampahi anggen kula mulang dumateng ingkang wayah ananging saklebeting batos tansah tuwuh tandha pitaken. Teka kula pendhita mbuh kanane bebasan ora dadah ora pernah. Dasaripun kula ngrumaosi cingkrang ing kawruh cupet ing ilmu. Ewa semanten jinunjung derajat kula jinejer mangka dados maha guru tumrapipun para raja putra Ngastina. Mangka nuwun sewu. Kasekten saha kaprawiran dereng paja-paja menawi katraju kaliyan paduka Sang Dewa Brata menapa dene Sang Adi Penemban Wiyasa. Mekaten menika menapa mboten nama keseluruh lampah ingkang klentu ta Penemban. Guru Durna tumrap Kang Angudi Jaya Kawijayan kiraku mesti krungu kondange Sang Kumbayana putra ngatas angin siswane Sang Rama Bargawa. Bentenipun menapa kaliyan paduka Myang Resi Wiyasa ingkang sampun sami kasusra bebasan widagdonge kajagat Anjara Maruta. Durna tumrap jeneng sira tetep ana luwihe. Mulane aku lan Yayi Abiyasa mercaya yektine nganggo dasar telung perkara. Sepisan ing reh kasekten lan kaprajuritan sira unggul ing apapak. Angka loro sliramu pinter maca marang jero cethek pamikir lan kapribadene murid. Satemah ora ndok gebyah wiyah anggonmu mulang marang siswamu. Dene dasar ingkang angka 3 sira kasinungan bisa mulang muruk. Nadyanto akeh wong sing sekti kalintang paribasane nanging lamun totan kagungan pinter memulang tangeh siswane bisa dadi. Oh ngoten nggih Penemban. Iya Durna. Ngaturaken panuwun dene paduka paring kapitayan lan paring jejiban ingkang luhur menika dumateng kula. Ya. Ayo ripalungguhan iki gage kowe tutura. Kepiye yektine kabeh putu-putuku Pandhawa lan Kurawa anggene nyecep kawruh ana ing pakuwonmu kene. Nuni nggih Penemban, saderengipun kula badhe ngandharaken uger adeg-adeg anggen kula nularaken kasekten lan kaprawiran dumateng para murid. Sayekti wonten 3 tataran ingkang sepisan trampil olah kridaning perang pupuh. Kaping 2 ngrembakaning nalar tumangkaring pambudi, dene kaping 3 lungiting pangesti. Banjur 3 perangan kuwi kababare kepiye Durna? Trampil olah gegaman guna kasantikan lan kaprajuritan pancen dados ancasing gegayuhan. Nanging lugunipun sedaya kawruh kaprawiran kala wau menawi kinarya gebyur telenging paprangan yektosipun tanpa daya menawi boten linambaran tumangkare pikir muluring pambudi. Sanadyan sekti Mahambara otot kawat balung wesi bebasanipun tangeh kuwawi ngasuraken mengsah menawi boten linambaran petang ingkang permati. Mongko sagedipun metang kedah mulur nalaripun jembar ingkang dados wawasanipun Penemban. Banjur siswa nggayuh kawruh kok kudu linambaran lungiting pangesti kuwi nalare piye Guru Durna? Nuwun sewu. Lungiting pangesti menika dados pancadan gigah daya luweh ingkang dumunung wonten sakranduning badan. Mestinipun paduka mboten badhe kekilapan bilih. Namung daya luweh menika ingkang nemtokaken ungguling kaprawiran olah kridaning perang lan guna kasantikan. Tumrap tumangkaring nalar daya luweh menika minangka pambuka weninging pamawas pratiti sing tumindak. Dene sarananipun gigah daya menika muhung kinantenan tuwajuh ing panembah linambaran laku brata anut kadewasanipun piyambak-piyambak. Menawi sampun kuwawi nggayuh tataran menika ateges para anak kula murid
saged anjumbuhaken lakuning lahir lan batin ingkang dados tuk sumbering aji jaya kawijayan bebasan ingkang cinipta dadi ingkang sinedya teka. Duh Sang Maharsi, sasampunipun kula babar cak-cakan kula mucal ingkang wayah Pandhawa lan Kurawa, sakmangke babar pisan kula kepengin nyuwun dawuh saking Paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang pranane penggalih, monggo klaturi paring pidana dumateng kula menawi Guru Durna menika kaanggep lepat lan kaanggep kleru. Oh, Durna. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone Wong ilah ing awik namastu namasidam. Bejo kemayangan dene putu-putuku Pandhawa Kurawa winengku dening guru ingkang lebda ing reh agalalus. Pendhita Durna suka bungaing atiku bebasan nyandung wukir sari kaya wis nyicipi mulyaning swarga. Pandhawa lan Kurawa lamun ta wis tuntas nyecep kaluwihanira yekti bakal dadi satriya pepunjuling jagat mutiaraning para umat. Mula kang mangkono aku banget matur nuwun karo kowe Guru Durna. Gandeng panjenengamu wis minterake karo anak-anak Ngastina Pandhawa lan Kurawa. Yen Pandhawa pancen gampang ditata, nanging yen Kurawa ki dituturi wong tuwa mesti mbalela, ning bareng dicekel karo Guru Durna kabeh kaya do kebak ing reh tata krama. Kowe guru sing apik, kowe guru sing becik, prasasat kowe sing njunjung keluhurane trasaptwarga lan kawibawaning Ngastina. Lah banjur saka gedene lelabuhamu iki Durna, kowe kira-kira arepe nyuwun apa? Kowe njaluk apa? Kowe mundhut apa? Gage muniya. Mengko aku sing bakal rembukan karo para priyagung Ngastina yen Durna ngersakake iki. Mula kowe kandha, kowe pengen apa? Kula mboten pengin menapa-menapa kok Penemban. Estu mboten pengin menapa-menapa. Ingkang kula suwun namung setunggal. Lah apa kuwi Durna? Kula nyuwun setunggal kemawon, saben taun sekolahan kula mriki ditanggapne wayang kula pun seneng. Merga napa ing nami kawruh lan ngelmu menika menawi mboten dilambari kalian budaya niki mangke dadosipun kasar, dadosipun kaku. Lah budaya menika kangge srana ngelus dumateng raosipun para siswa-siswa niku. Men ora kadohan karo jati dirine bangsa. Oh iya. Lah mengko sing ngasta pedalangan sapa? Gampil mboten sambayar niku nggih mantan murid kula rumiyin. Mila mangke cekap kula kemawon bakenipun sampun ngantos anak-anak kula murid menika mangke tebih saking tata susila ingkang prayoga merga tiyang menawi anggadhahi tata krama ingkang sae tartamtu badhe nebihaken saking panyendu. Oh ngono Durna. Inggih. Nah, kejawi saking menika yektosipun kula namung sadremi netepi wajibing guru mucal dumateng murid dene kasil lan botenipun gumantung
temening pangudi atuling panggladi bebasan sok glogok banyu ngejun anggen kula paring sesulang dumateng siswa menawi mboten kaudi kanthi tememen tangeh sagedipun kasembadan. Iya bener Guru Durna bener. Lan aku percaya panjenengamu bisa mbangkit gregeting putu-putuku Pandhawa Kurawa lan sira ndak wenangake bombong sarta amecut. Guru Durna gandeng wis lega kang dadi rasaku ndak kira yen Bisma iki kesuwen mapan ning kene tartamtu bakal ngribeti anggenmu ngajar karo murid-muridmu. Dina iki aku mundhut pamit sakpungkurku muga-muga Guru Durna lan kabeh siswa-siswamu tansah manggiya ayu lan rahayu Kumbayana. Taritane satriya lenoe sang marti mring kautaman san pegat mring pangestine mestine ca pantese padha sawang sing teka ning sekolahanku kene Patih Ngastina, Adipati Harya Sengkuni. Ndak aturi lenggah ingkang prayoga Dipatih. Ya Kakang Guru Durna, matur nuwun pangrasa ora kurang prayoga anggenku sebo. Ora liwat salam taklimku katur ya Kakang. Ya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ana apa? Sengkuni. Ngene ya Kakang Durna. Aku rumangsa nggumun setahun jembleng sak rendeng sakwuse nyumurupi papan pawiyatamu iki. Sing ndok karepake piye? Nuwun sewu. Ing atase iki sekolahan papan pagurane para raja putra atmajaning Ratu Gung Binetara teka mapan ana sak cedhaking pakuburan sepi nyenyet adoh lor adoh kidul. Sing ndok kersakake piye kok milih papan iki Kakang? Dipatih
Saka pamawasku ya papan sepi ingkang adoh saka keramaian iki ing pangangkah supaya para murid padha taberi anggone angudi ngelmu. Kosek ndak sawang papan palermane para siswa sing nggih ngasuh para murid kuwi banget anggene prasaja. Ketitik asesirap alang-alang tetawing godhong siwalan turune lemek godhong garing abebantal kayu waking. Apa iku ora jeneng sarwa kuciwa elinga kakang. Muridmu ki dudu wong saudon saurupan nanging putra ratu sing rina wengi sumanding kamulyan lan kanikmatan. Dipate apa? Papan paturon ingkang prasaja iki ing pangajab kinarya gladi kasantosaning raga. Aja nganti murid-muridku ringkih saka adem panasing swasana. Kejaba saka kuwi, kanthi para siswa mapan ana ing pakuwon kang wingit lan sak cedhaking kuburan iki kuwi supaya muridku kendel adoh saka rasa miris. Jernyatane jinejer dadi satriya lan prajurit besok kudu tetek tatak lan tanggon ora kena jirih getih wedi mati. Banjur kanthi cara apa anggonmu ngukur marang kekendelane murid-muridmu kabeh? Caraku ngene. Barengi wanci pangklong ing tengah wengi malem Jemuah Kliwon, aku anggelar lawe wiwit saka pakuwon mlebu nasak kuburan terus bali ning pakuwon meneh. Banjur siji mbaka siji siswaku tak perintah mlaku nurut lawe kuwi mau. Nah, kanthi cara kuwi aku bisa ngukur kekendelane para siswa. Yen baline ora nurut marang lawe, tegese siswa mau nglirwakake wajib, nglirwakake dawuhe guru. Ewadene ingkang nurut marang lawe nanging pucet praupane gobyos kringete, tegese minangka pratandha lamun ta kuwi satriya sing jirih lan atine cilik. Lah banjur para Kurawa piye? Kurawa mesti lak ya kendel to Kakang. Kurawa 100 ki sing kendel mung 4. Nadyan Kurawa ana sing kasil, ana sing kasembadan, nanging akeh-akehe teka pakuwon cayane do payus, ambekane melar mingkus, celanane kebroh, merga bareng roh pocong kepuyuh-puyuh. Ana meneh Kurawa sing lagi mlebu kuburan wae wis nyerah. Tangane wis dilambe-lambekan ngene iki. Wis rawani meneh, bali meneh ning pakuwon. Ana sing bengak-bengok mlayu numbuk bentus sebab girap-girap. Ana meneh men kendel men wani ya kuwi mlebu ana kuburan, saurunge mlebu ning kuburan mendem luwih dhisik. Ngene kelakuan apa? Sing mulang sapa? Ya kowe. Kowe kuwi sing mulang. Ngatasi ning sekolahan nggo ciu iki kelakuan apa ngono kuwi? Lho ngono adate sing marahi gurune. Aku ora tau lek ning sekolah, nek ning omah kerep pancen aku. Ngono ki ora patut babar pisan ora. Nah kaya ngono kuwi. Kosek Kakang. Upama Kurawa ki jirih memper. Jer wiwit cilik ora nate mapan ana nggon sepi lan wingit nanging yen Kakang Kumbayana sabar lan telaten tak kira Kurawa bakal ya dadi merga banger bacin pinter bodhone murid Kurawa lan Pandhawa kuwi dadi tanggung jawabe Guru Durna. Loh, mengko dhisik Di. Yen ndak rasa lereke pangandikamu bakal ngebot-ngeboti jejibane guru. Awit asor luhuring pakarti arum jembering bebuden mono ora mung tanggung jawabe guru nanging owah gingsire bebuden lan jagating srawung kuwi ya nemtokake ala beciking bocah. Nadyan to rina wengi aku nuntun murid marang luhuring budi hayuning pakarti nanging yen srawunge karo wong rusak hambek dursila watake drengki srei tan wurunga bakal sasar susur sing dadi patrape. Wis ora perlu kedawa-dawa rembugmu. Iki ngene. Yektine aku sowan mrene diutus dening Kakang Adipati Destarata sing nguwasani negara Ngastina dina iki supaya nyuwun katerangan marang panjenengamu bab Kurawa lan Pandhawa sakjroning 3 taun dadi muridmu asile kepiye? Dipate, apa? Aku tak ngaturake witing klapa sak lugune ya. Ora tak tambahi ora bakal tak suda.
Kurawa lan Pandhawa wis mumpuni olah kridaning perang pupuh. Mung bedane, lha iki. Bedane yen Kurawa kaduk nengenaken ing reh kelahiran linambaran santosa tuwin rosaning otot bayu ginayuh kanthi mangan wareg sarwa mirasa semune ora nengenake lungiting pangesti. Dene para Pandhawa bab kewadakan diudi lungiting pangesti ya digayuh. Lakune Kurawa sing kaya mangkono kuwi mau tak anggep bener. Awit raga bakal kukuh lan waras. Santosaning raga bisa dadi daya karosan. Ngendi ana wong Kurwaging bisa nduweni kekuatan iku tangeh kelakone Kakang. Bener, bener nanging tumrape Siadi. Nuwun sewu. Nadyan karilung lit wong sing kuru bebasane yen sinung daya luwih bisa ngungkuli gajah 1000 karosane. Kuwi ora tinemu nalar. Sakarepmu anggenmu ngarani. Saiki tak terangke babakan Pandhawa. Pandhawa ing reh kanuragan ora ngujiwani tumangkari pikir tebaning pambudi hanglangkungi keplasing pangesti ora mantra-mantra lamun to isih bocah prasasat pendhita kang wis gentur teteki dipati. Lenglenging driya mangu mangun kung kandwan remang lerena tanpa anen yen tantulusa mengko sang Yahutama mangkono Sri Narendra Mudha Kakang Durna nuwun sewu. Aku minangka wakile ratu ora gampang nampa pelapuran ingkang durung cetha kasunyatane. Mula kinarya mbobot bener lan lupute pangandikamu mau kudu kinantenan bukti ingkang dingerteni ditonton karo wong akeh. Banjur sing ndok karepake piye? Prayoga dianakake ujian utawa pendadaran tumrap para putra siswamu. Ing reh olah kridaning prang pupuh sarana nekseni lan uga bakal ditonton karo kabeh para kawula disekseni karo para sepuh lan kabeh para wadyabala Ngastina kanthi mangkono bisa ditimbang kasil lan orane anggene Guru Durna mulang karo putra-putra Ngastina. Kosek dipate kosek. Cara kang kaya mangkono mau sisip sembire luput katuranggane bisa gawe dredak ajanging pasulayan satemah nuwake pecahing kerukunan trah Saptawarga Pandhawa lan Kurawa. Ora Kakang. Iki dawuh perintah saka Sang Adipati Dastarata. Kuwi dawuhe Sang Adipati Dastarata apa lambene Sengkuni? Dawuhe ratu. Dawuhe ratu sing kudu ndok endhake. Yen Kakang Durna mbadal dawuh tegese anggonmu paring katerangan bab siswa-siswamu mau mung ngayawara, ora ana nyatane, mung padu-padune pengin nutupi keringkiamu anggenmu ora bisa dadi guru sing apik. Oh ngono. Ya. Ya. Ya, Di. Aku bisa nampa lereke ucapmu iki mau lan bisa maca karo gelagatmu. Cetane iki mengko sing arep diuji, sing arep didadar dudu murite ning malah gurune. Ya. Aku bakal ngestokake dawuhe Patih Ngastina. Malah panyuwunku pandadaran bakal tak adani besok ing dina Anggara Kasih utawa Selasa Kliwon. Yen nyata-nyata asile ora mranani penggali ingkang kawogan, aku trima dicopot anggenku dadi gurune Pandhawa lan Kurawa. Yen perlu aku saguh dipidana pati. Karak ngono.
Sengkuni. Wiwit kuncung nganti gelung kok durung owah sing dadi tumindak lan pakartimu. Ngendi nggon ngendi papan anggere ana Sengkuni mesti ora bisa tentrem, ora bisa rukun. Mongko wis cetha ngiglo tanpa warana, rusak ing sekolahan, bubrahe pasinaon yen nganti ana pejabat sing tumindak bejat melu ngadili lan uga ngendhaleni marang pamulangan mau. Pate Sengkuni, aku mung arep nonton kaya apa kiprahmu. Nanging aku percaya sedya sing hayu bakal manggih rahayu. Magita-gita Selasa Kliwon tak wiwitane pandadaran mau.
Sigra bala kang tumingal acampuh samya medali lir kathit wileting godo Bahyang gong manguncang niti bencang sangaji mijil latinya ngadali wuwus trusta surawilaga kaya buta singa ragil Paman Patih Harya Sengkuni kang rawuh wonten pakuwon mriki kula Kurupati ngaturaken sembah pangabekti. Wah. Man Patih Harya Suman kula ingkang putra Dursasana ngaturaken sembah kunjuk. Kula Kartomarma ngaturaken sungkem pangabekti paman. Iya nggih kabeh para sata Kurawa. Anak Mas Kurupati Dursasana apa dene kowe Kartomarma ingkang minangka dadi pengarepe para sata Kurawa. Kepiye ya nggih kerasan mapan ana ing pakuwon kene. Wah, paman. Kula kepengin enggal wangsul dhateng kraton. Teng pakuwon mriki boten sekeca babar pisan. Hawanipun panas yen bengi ademe kliwat ukur. Cekak cukupipun kula sampun boten krasan mapan wonten mriki. Mriki panganane enak ning mung sithik, Man. Yen kula niku enak lan boten penting, sing penting panganan yen kanggene Dursasana niku kathah. Murah yen kathah kula seneng niku, Man. Nggih kula kepengin wangsul dhateng kraton, Paman. Teng mriki sumuk boten umum, boten wonten asinipun, Paman.
Wong sekolah ngekos ya aja golek sing enek AC-ne ngono kuwi. Yen neng sik enom bae sik dadi siswa wis golek mulya sok bakale malah rekoso goblok ora. Ah mboten kula. Banyune meneh gatel sanget awakku lho gudiken sak kujur meneh kok. Ya wis disabar-sabarke. Mung 3 taun kari ngenteni ya kuwi sok Selasa Kliwon. Oh, dek ngoten. Nah ngene kuwi tak kandhani. Manut pangandikane ya kuwi gurumu Resi Durna. Besok dina Anggara Kasih bakal dianakake ya kuwi Pandadaran Paripurna. Ujian akhir, iya. Kuwi kanggo srana nitik lan ngukur sepira kekuatane lan kasekten kepinterane para Pandhawa lan Kurawa. Lah, kowe tak kandhani. Iki wektu sing prayoga. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Pandhawa ki klilip mungguing netra satru mungging cangklakan mungsuh bebuyutan tumrape kowe kabeh para Sata Kurawa. Pandhawa tetep bakal dadi pepalak anggenmu bakal nguwasani negara Ngastina besok. Yen lantaran anane pendadaran gladen perang ning pakuwon kene kuwi wektu sing prayoga cilik kowe bisa gawe cacat gedene bisa dadi srana mateni marang para Pandhawa. Ah nika dulur kula nika pernayadi kula masa kula tega mentala mejahi nyikara dumateng Pandhawa. Yen kowe ora tega kowe ora mentala kowe ora bakal klakon dadi wong sugih goblok. Titikane wong sugih ki mung 3, 1 sregep nyambut gawe, 2 geminas titi, angka 3 kudu tega karo sapa wae. Paham ora? Yen nganti kowe ora tega karo para Pandhawa, ora bakal kowe mulya uripmu. Ah, kudu tega. Yen perlu ngokop karo getihe Pandhawa kudu nduk lakoni kanthi rasa marem. Wah, ngantos ngoten niku iya. Yen ngaku dadi ponakane Sengkuni kudu kaya ngono. Wah nggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Sing siyaga ing diri sawiga ing gati nadyan mengko ana aturan-aturan saka gurumu. Ning piye carane? Upamane kok ana pamulangan ana ujian supaya nulis kok kowe ora apal, kowe njaplak ra apa-apa tulisen ning pupumu kiwa tengen. Supaya perang ora nganggo gaman, yen nganti kok ora nganggo gaman kowe kalah, kowe golek gaman sakanane arahan patine Pandhawa. Yen ana dukane gurumu Durna, mengko sing tanggung jawab Patih Sengkuni.
Iki anakku bocah gagah Bratasena ingkang sowan kepiye wartane lan kabare anggenmu sakadang Pandhawa meguru karo Resi Durna nggih. Wah, Kunti buku. Aku ngrumangsani isih bodho, aku isih jubluk. Nadyan meh 3 taun keguru marang Durna. Nanging urung pojo-pojo pinter kaya sing ndok karepake. Bratasena ngerti ya nggih. Yektine ing donya iki ora ana manungsa kang sampurna. Ngudi kawruh ngeguru ilmu kuwi tanpa ana watese. Yekti lumaku bareng karo uripe. Sing baku aja darbe hambek rumangsa bisa ning bisa rumangsa lan sing teliti talsih anggonmu miterang dawuh pituduhing guru nganti cetha lan gamblang wijang aja isin takon yen pancen durung ngerti yen pengin weruh kudu takon lamun kanthi tekun yekti dadi teken katekaning gegayuhanira Bratasena. Lugune guru ki mung dadi lantaran. Guru ki mung ngeterake dene bisane gumantung marang siswane anggene ngudi. Yen sregep wekel anggone sinau yektine bakal dadi nanging lamun ta ratu wajuh mokal bisane anggayuh sena. Mangancur laguning angin gugur agraning arga ora kurnita reh kagiri-giri ora bumi prakempita wah Abu Kunti banget panarimaku aku ngaturke panuwun tuturmu becik bisa madangi rasaku kejaba saka kuwi aku nyuwun pangestu dina iki aku bakal bali marang pakuwonku merga ing dina Selasa Kliwon Bapa Guru Durna bakal nggelar pandadaran siswa kanggo ngukur sepira trampile olah kaprajuritan to sing balung uleting kulit. Mula aku nyelake sowan ana ngarepmu. Aku nyuwun pangestu. Aku percaya ning donya iki ora ana donga sing ampuh kejaba dongane mbokku. Bratasena pangestuku tansah lumintu ndak jurung meminta nugrahaning Hyang Wisesa bisa anak-anakku netepi kekudangane guru welingku marang sira kulup upamane anggonmu nindakake pandadaran kudu peperangan kelawan kadangmu Kurawa ndak pundhut anggonmu peperangan aja ndok lambari rasa memungsuhan lan gething keburu sengit elinga nadyan kaya ngapa lan kepiye kae dulurmu tuwa sing kudu ndok hormati lan ndok aji-aji sanadyan makaping-kaping Kurawa tansah ngarah kacintrakane Pandhawa nanging tampanen kanthi tulus malah kuwi yektine dadi pamejuting diri ing reh kadewasan lan kasantosane Pandhawa kabeh.
ketin kang sayang sangkara